Nggih niki langsung mawon nggih, terus kula badhe maos Sahih Muslim nggih, satu hadis ingkang dipun ijma'i ulama termasuk as-sahhul kutub ba'dal Quran, nggih niku Bukhari Muslim. Terus niki sing kula waos kitab Muslim ingkang dalam urutan as-sahhul kutub, sah-sahe kitab teng Islam niku ba'da Quran nggih menika Bukhari kalian apa Muslim. Monggo tabarruk kalian ulama-ulama riyin. Setelah kula waos materinipun, mangke kula terangaken dasar-dasar khazanah Islam, terutama yang menyangkut Al-Qur'an kalian As-Sunnah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa haddatsanahu Ishaq bin Ibrahim Al-Handali, sing nomor kalih saking atas ini. Akhbarona Sufyan bin Uyainah anil Ala an Abi Nabi Hurairah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man shalla salatan lam yaqra fiha bi ummil Qur'an fa hiya khidaun salasan ghairu tamamin. Faqila li Abu Hurairah inna nakunu wara al imam, faqala iqra biha fi nafsik fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Nabi dawuh, qala Allahu ta'ala. Niki sing dikenal hadis qudsi. Qala Allahu ta'ala qasamtu shalat. Bagi sapa ingsun Allah as-shalata ing salat, baini antarane ingsun wa baina abdi lan antarane kawula ingsun. Salat tak bagi antarane aku lan kawulaku nisfaini kelawan rong bagian. Wali abdi lan iku berhak keduwe kawula ingsun mau te apa wae saala kang wis njaluk sapa abdi. Fa idza qala mongko nalikane ngucap utawa nalikane dedhawuhan sapa abdu kawula dawuh tawi ikrar alhamdulillahi rabbil alamin. Qala mongko jawabi sapa Allah taala, jawabine ngeten, hamidani abdi. Hamida mujini ing ingsun sapa abdi sapa kawula ingsun. Wa idza qala nalikane dedhawuhan utawa nglafatna sapa abdi arrahmanir rahim. Qala mengko jawab sapa Allah taala asna alayya abdi. Asna muji alayya ing atase ingsun sapa abdi sapa kawula ingsun. Wa idza qala lan nalikane ngucap utawa nglafataken utawa maos sapa abdi malik yaumiddin. Qala mengko jawab sapa Allah majjadani abdi. Majjadat namjid utawa ngagungaken ingsun sapa abdi sapa kawula ingsun. Wa qala lan dawuh sapa Allah marrotan utawa wa qala lan dawuh sapa nabi ki hikayatan anillah fawwada ilayya abdi. Fawwada nerang napa nggih nyerahaken ilayya maring ingsun sapa abdi sapa kawula ingsun. Fa idza qala moko nalikane maca sapa abdi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Qala moko dawuh sapa Allah utawa jawab sapa Allah hadza baini wa baina abdi. Hadza utawi iki iku baini antarane ingsun wa baina abdi lan antarane kawula ingsun. Wali abdi lan iku berhak keduwe kawula ingsun mau te apa wae saala ingkang njaluk sapa abdi. Fa idza qala moko nalikane ngucap sapa abdi ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Qala moko jawab sapa Allah hadza utawi ikilah permintaan niku li abdi iku keduwe kawula ingsun. Maksudnya kawulaku berhak untuk permintaan niku. Wali abdi lan iku berhak keduwe kawula ingsun mau te apa wae saala kang njaluk sapa abdi. Qala dawuh sapa Sufyan Sufyan haddatsani bihi nyritani hadis ning ingsun bi iklan hadil hadis sapa Al-Ala bin Abdurrahman bin Yaqub. Dakhaltu alaihi wa huwa maridun fi baitihi fasa'altuhu ana anhu an hadal hadis. Meniki nyuwun sewu kalian para kiai nggih, kula niki pokoke ngaji model kiai salaf. Dados pun kula niati saking dalem wingi-wingi kula namung badhe ngaji nerangaken masalah kenapa sholat itu harus baca Fatihah. Dan kenapa pula Fatihah disebut sekalian umul apa? Kitab utawi umul Quran. Setunggal kula badhe matur tentang riwayat. Riwayat niki hadis Muslim. Kula mengke matur wonten tiga sesi, satu sesi ilmiah nggih. Nomor kalih sesi riwayat, terus nomor tiga mangke tentang natijah atau kesimpulan. Al-Qur'an sing tumeka ngantos kita sakniki nggih, sing disebut kalian napa istilah khat Utsmani utawi rasem napa Utsmani. Niki rungokno tenan nggih, ben sampean bangga, dadi wong Islam ben bangga. Al-Qur'an sing dumugi kita, sing kita ngaji kalian bapak, kalian Kiai Kosam, sak mangke kalian Gus Afif, kalian sinten mawon, niku dikenal sebagai khat Utsmani utawi rasem napa Utsmani. Dan niku dulu saat pengumpulannya itu tidak mudah. Geniku wonten periodisasi awal dan sani. Periode awal disebut setiap nabi angsal wahyu niku langsung ya, tanpa jeda nimbali katabatul wahyi, penulis-penulis wahyu. Ini termasuk yang paling populer niku Sayyidina Ali, Abdullah bin Mas'ud, Ubay bin Ka'ab, termasuk malih adalah IP-ne Nabi. Ini Muawiyah bin sinten? Abi Sufyan. Ketika Nabi wafat, Quran ini mahfudun fi sudurir rijal, nggih, mahfudun fi sudurir rijal. Tapi sahabat sing apal Quran 30 juz itu jarang. Rata-rata riwayat darani sing apal 30 juz sekitar hanya 6 sahabat. Ini ku Zaid bin Sabit, Abdullah bin Mas'ud, termasuk Sidina Ali, Ubay bin Ka'ab. 6 mawon paling spesial namung kalih. Ini ku Ubay bin Ka'ab kalian Abdullah bin Mas'ud. Sing paling napa? Spesial Al-Qur'an. Niki rungokno tenan iki. Mpun. Kenapa yang hafal begitu sedikit? Sementara sak mangke sing zaman akhir sing hafal Quran mungkin jutaan. Niku pernah satu kejadian di mana yatabahat tabiun ala sahabi. Orang-orang tabiun itu banyak yang hafal Quran. Periode tabiin kata sing hafal napa? Quran. Niku bangga sekali karena mereka lebih banyak hafal Quran ketimbang periode napa? Sahabat. Ketika puncak tabiin bangga mergi apal Quran langkung kathah timbang sahabat, kalian sahabat dinyek, dielingno. Mesti wae kowe apal Quran gampang, wong kowe ngapal tok. Lah nek aku sak ayat diturunno tak lakoni. Jadi orang ngapal ayat berikutnya. Lah nek kowe rak bar apal ayat 6, mundhak ayat 7, bar 7 terus wo. Contoh mudah ngeten nggih. Misale sampean menangi Kanjeng Nabi, ada khitab wajahidu bi amwalikum wa anfusikum. Kowe kudu jihad. Ora sampai diapalno kudu nyiapno alat perang, kudu teko teng Badar, teng Khaibar, teng Khandaq. Niku rak makan waktu berbulan bulan. Mesti wae ora iso naik kelas, nggih mboten iso naik apa? Kelas. Kunna na'malul Qur'an qabla an nahfazuhu wa anta tahfadzul Qur'an qabla an ta'malahu. Niki eling-eling sing para hafid. Ben para hafid ora dasi gedhe ora sombong, eling-eling dawuh sahabat. Kunna na'malul Qur'an qabla an nahfazuhu. Kita iku kudu nglakoni langsung sedurunge kita ngapalno. Lah nek kowe ngapalo sik sedurunge nglakoni. Ada satu kejadian di mana sahabat niku saged boten saged kudu nglakoni Quran riyin. Misalnya disuwun hijrah. Wa may yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muraghaman katsiran wasa'ah. Untuk sekedar hijrah niku susahnya bukan main. Secara teknis saged hijrah niku Kanjeng Nabi kudu gadah bekal. Kedah saat keluar selamat saking intian tiang kafir. Dan butuh penunjuk jalan Mekah menuju Madinah karena Nabi piyambak niku ummi. Sehingga Abu Bakar kedah nyewa Abdullah bin Uraiqit sebagai penunjuk jalan. Kudu wonten transit. Gini sing terkenal Nabi transit teng Gua Tsur. Nak kelaparan dikirim kalian Sayyidah Asma binti Abi Bakar. Artinya dari proses sejarah ini tidak mungkin langsung ngapalkan ayat berikutnya karena kemudian yang terjadi adalah satu ikhwal, satu perilaku. Paham ya? Sehingga sahabat sing ngapal Quran itu jarang. Bakdo ngoten, walhasil ringkese cerita, Kanjeng Nabi wafat. Kanjeng Nabi wafat, wonten tragedi di mana ahlul Quran niku terbunuh. Sehingga Sayyidina Umar gada ide niki, jenengan enget-enget nggih, para hufat. Sayyidina Umar gada ide lapor teng khalifah zaman itu, Abu Bakar. "Ya Khalifah Rasulillah, Quran iku kedah jenengan dokumen." Niki eling-eling. Quran itu kudu jenengan napa? Dokumen. Di dokumen. Terus jawab Abu Bakar, "Kaifa naf'alu syai'an lam yaf'alhu Rasulullah." Bagaimana saya melakukan sesuatu yang tidak pernah dilakukan apa? Rasulullah. Karena zaman Nabi itu Quran hanya didokumentasi sesuai kapasitas para sahabat. Ini ditulis teng pelapah kurma, teng kertas, fi sudurir rijal, diingat di hati. Terus Sayyidina Umar ngendikan, "Wallah innahu khairun." Demi Allah, ini pasti baik. Begitu terus Abu Bakar diyakinkan terus oleh Sayyidina Umar pentingnya jam'ul Quran. Akhirnya Abu Bakar nuruti. Pas nuruti, tiang yang pertama dipanggil Ubay bin Ka'ab kalian Abdullah bin Mas'ud. Semua sahabat yang gadah dokumen Quran dikumpulkan. Termasuk dokumen Quran sing teng Sayyidah Hafsah. Bahkan surat akhir, surat Baroah, itu ditemukan terakhir teng rapat-rapat internal para katabatul wahyi. Niku ayat surat Kalalah kalian wattaqu yauman turja'una ilallah. Niki perlu kula aturaken. Bakdo periode Abu Bakar dikumpulkan secara sempurna, 30 juz, termasuk peletakan ayat ini di mana, surat ini di mana. Jen Quran misteri Tuhan nggih. Kados Iqra pertama turun malah teng juz 7, juz 30. Iqra pertama turun teng juz napa? 30. Ya ayyuhal mudassir turun kedua teng juz 27. Nggih, 29 nggih. Dadi bakdo 30 Iqra, ya ayyuhal mudassir teng juz pinten? 29. Surat ketiga ya ayyuhal muzammil nggih teng 29. Lah, lucune surat-surat Madaniyah sing notabene turun teng Madinah malah teng juz pertama. Ini surat Baqarah niku termasuk napa? Madaniyah. Sehingga para sahabat ngumpulkan itu tidak gampang karena antara nuzulul wahyi dengan tartibul mushaf itu beda ya. Antara nuzulul wahyi kalian tartibul mushaf apa? Beda. Soalnya kalau ini niat ngaji, sampean kudu setuju, cocok ra cocok kudu setuju. Mengke kula dudono sirine kenapa saya ngaji model demikian. Sampean wae cocok ra cocok kudu setuju. Kula pun istikharah kalian Pangeran. Pokoknya aku iku ulama nak ngaji nganggo kitab. Ke saat ini nu kathah kiai nu ngaji maksa iso guyon. Mergo niru Kirun. Jadi kiai ini niru Kirun. Sementara Kirun dalil niru kiai. Jadi Kirun naik kelas mergo dekne lucu dalil niru kiai. Lah, kiai ini turun kelas mergo maksa niru napa? Kirun. Nah, kula mboten purun. Saya termasuk ulama yang tidak mau begitu. Saya ulama tetap dengan kapasitas ulama. Paham? Jadi kula mboten purun. Kula nu pantangan kan pidato mboten beto kitab. Bukan karena saya sombong, mboten. Kula pokoknya nak gelem ngeten iki mboten purun gitu. Kula nu beberapa kali diundang ngaji mboten nate purun. Pokoke kula ngaji nu namung teng Yogya, teng Bojonegoro, terus setahun pisan teng mriki. Nggih mun niku tok. Liyane niku mucal teng Sarang kalian Pak Alim. Kalian istiqomah. Niku kula lho, sampean ra kudu anut, niku kula. Badhe niku era Sayyidina Utsman niki rungokaken nggih. Ketika Quran sudah terdokumentasi dan menjadi mushaf dengan urutan-urutan yang sesuai tartibun nuzul. Tartibun nuzul namung Abdullah bin Mas'ud. Liyane niku ngangge tartibul masohif. Nggih niku ngangge urutan sing bitaklimi Rasulillah. Nggih niku mulai Fatihah, Baqarah, saterusipun. Tapi Abdullah bin Mas'ud tetap damel Quran ngangge tartibun nuzul. Jadi Abdullah bin Mas'ud gak ada dokumen sesuai tartibun apa? Nuzul. Ini mulai Iqra, Mudassir, Muzammil terus. Apa yang terjadi niki sing perlu dirungaken. Ketika era Sayyidina Utsman niku setelah banyak futuhat. Gini ku Utsman dadi khalifah sak sampunipun Sayyidina Umar jadi khalifah berhasil secara gemilang. Umar dadi khalifah niku keberhasilannya gemilang. Gini ku banyak futuhat. Banyak negara-negara yang kemudian bergabung ke Islam. Termasuk Azerbaijan, Eropa Timur, termasuk riyen Palestina yang dulu ikut teritorial Romawi, sekarang era Umar bergabung nopo? Islam. Akhirnya umat Islam punya masalah lahjah, punya masalah pelafatan. Karena beda daerah niku beda not, beda lahjah. Cara bahasa Arab beda napa? Lahjah. Mulane sak top-tope Ki Arwani niku paling pusing nak mulang daerah Cirebon, daerah Brebes. Mbok entek kiyaine walad dolin dok mboten saged. Tetep walad tolin masuk kiai ngalim nak kawasan mriku nggih walad tolin. Alhamdulillah. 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 Isu-isu muridnya protes, yang murid saking Brebes Tegal. Dal saya dan dal Pak Kiai beda. Dal saya dan dal Pak Kiai napa? Beda. Begitu juga sampean misalnya ngulang tajwid Rhoma Irama, mbok ulang nganti mati tetep wa hasuna ulaika rafiqa. Dekne kon muni qaf ya mboten saged, tetep wa hasuna ulaika napa? Rafiqa. Wong Mbah Mun sering cerita, Kiai kula Kiai Mbah Mun sering cerita, wong Jawa iku lucu. Nak muni alhamdulillah alkamdu. Tapi nak muni Pak Karim Pak Harim. Lah yo muni kaf digenti hak. Nak hak digenti napa? Kaf. Akhirnya apa yang terjadi? Pelafatan tuh beda-beda. Orang daerah Musol, daerah Palestina, daerah Azerbaijan melafatkan Quran beda dengan pelafatan suku Quraisy. Padahal nak kaf dadi hak artinya beda adoh, qaf dadi ghin nggih beda adoh. Mergi tiyang Arab nu nak muni Syekh Abdul Qadir Al Jilani, As-Segaf. Wong roh kabeh bangsa saya itu As-Saqaf. Tapi bangsa saya dhewe nak maca napa? As-Segaf. Akhirnya qaf ditulis ghin, kaf ditulis hak dan sebagainya. Terus kathah para sahabat pemerhati Quran ngilangaken Sayyidina Utsman. Ya Amirul Mukminin, adrikil ummat qabla ay yakhtalifu ikhtilafal yahud wan nasor. Kula nu teng Yogya sering seminar kalian rektor-rektor Kristen, kalian pakar-pakar kristologi, orang-orang yang ahli Kristen. Dan itu rata-rata orang Kristen itu memuji orisinilitas Quran, tingkat originilnya Quran. Karena didapatkan kita yang abad 140, sekarang kita dengan Nabi itu hampir sekitar, Nabi itu lahirnya sekitar 610-an. Jadi era Nabi Muhammad itu kalau Masehi sekitar pinten? 600 pinten? 10. Sama mun tahun 2009. Mergi tahun Hijriah kan 1430. Berarti kita kan 1400 tahun dari Rasulullah. Berarti kalau Masehi sekitar pinten? 600-an 10. Aktivitas Nabi itu kisarannya pinten? 610. Walhasil dari sekarang itu sekitar 1400 tahun karena sekarang kan 1430 napa? Hijriah gitu. Pakar-pakar kristologi, orang-orang Kristen itu paling kagum itu dengan Quran karena tingkat orisinilnya itu dijaga oleh riwayat. Mulane niki kula butuh hadis Muslim. Misalnya kados kula Pak Alim enten gadah sanad, misalnya kula king Mbah Mun, Mbah Mun king Mbah Zubair, Mbah Zubair saking Mbah Fakih Mas Kumambang, saking Mbah Mahfud Termas saking Sayyid sinten niku sing aran I'anah Sayyid Abi Bakar Sato, Sayyid Abi Bakar Sato saking Sayyid Zaini Dahlan, saking Sayyid Dimyati niku wonten urutane sampai Rasulullah. Bahkan Sayyid Muhammad tuh gadah kitab namanya Al Iqdul Farid niku sanad kita nganti dugi sinten Rasulullah. Sementara Injil paling tua niku sudah abad 4. Injil tertua niku abad pinten? 4. Niku mawon pun boten sing enten sing edisi Ibrani, sampun ngangge edisi Inggris, edisi Jerman, edisi Yunani. Sing paling tua ngangge edisi napa? Yunani. Ya artinya cara cangkem elek bagaimana mungkin Nabi Isa sing bahasane Ibrani, kemudian Injil bahasa Yunani. Wah, itu ada keterputusan sinten 400 napa? Tahun. Sementara umat Islam mboten enten. Bahkan Islam sing ngantos kula ngantos Gus Afif itu ndak ada keterputusan ila Rasulillah. Mergi sanate jelas. Sebab itu masalah riwayat itu menjadi kebanggaan ilmiah. Nggih, kebanggaan apa? Lah, sakniki santri waras-arasen, ngapalo sanad itu waras-arasen. Pokoke wis hafal ya wis. Jadi ini perlu diperhatosaken. Akhirnya Sayyidina Utsman sebagai presiden, sebagai khalifah, niku rapati ngurusi pemerintahanipun, mergo sibuk teng ruang khusus nulis Quran standar. Manggil lagi pakar-pakar Quraisy. Kenapa manggil pakar Quraisy? Ngendikane Sayyidina Utsman, "Idza ikhtalaftum antum wa Zaid bin Sabit wa Abdullah bin Mas'ud wa Ubay bin Ka'ab fakhtalaftum fil lughat faqaddimil lughat al-Quraisyiyah fa innal Qur'an nazala bi lughatihim." Jika kalian beda ejaan, beda madhab antar kalian, maka nanti tulis pakai lugat apa? Quraisy, karena Quran nazala bi lughatihim, dengan lugat apa? Quraisy. Sehingga lahjah-lahjah sing terjadi teng Irak, teng Musol, teng Palestina, teng Azerbaijan dimusnahkan. Semuanya pakai standar lugat napa? Quraisy. Niki akan sangat ki. Lah, alhamdulillah, meskipun kita gadah riwayat qiraah sab'ah, niku sakniki sak donya niku pun pakai qiraah masyhur sedanten. Nggih niku Qur'ane Hafs Asim min riwayatin apa? Hafs. Imam Asim gadah murid kalih, Hafs kalian Syu'bah, tapi yang dipakai ulama sedunia Asim min riwayatin apa? Hafs. Bahkan Arab Saudi sing Wahabi mawon mboten ngangge qiraah Ibnu Katsir sing Al-Makki. Nggih ngangge qiraah sinten? Asim min riwayatin apa? Hafs. Ini penting kula aturaken. Lah, nak sampeyan tiyang Jawa wae krungu As-Saqaf diwaca Assegaf. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Kayak apa orang Arab sana? Kayak apa orang? Dan itu kalau diterapkan kayak Quran, kayak apa jadinya Quran? Qaf dadi ghin, hak jadi kaf dan sebagainya dan sebagainya. Akhirnya Sayyidina Utsman pakai kekuatan negara. Cara saat ini pakai intervensi negara. Semua Quran yang tidak memenuhi mushaful imam harus dimusnahkan. Niku Sayyidina Utsman yang terkenal gadah Quran 8, sebagian riwayat 6, disebar ke semua penjuru. Dan semua mushaf yang tidak sesuai standar itu dimusnahkan. Karena kebijakan ini terus dikenal kalian Khot Utsmani utawi Rasem napa? Utsmani. Kulo di Jogja niku tahun 2000, 2000 termasuk tim ahli Al-Qur'an. Kulo sering diundang teng depan. Niku sering disuruh, diminta, "Pak Baha, kita di Indonesia itu sering dapat teguran dari standarisasi Quran di Timur Tengah. Gini tenggene Mekah. Kita-kita ini mau ndak nuruti karena kita terlanjur biasa dengan Quran yang model kados Ki Arwani, kados cetakan Kudus, cetakan putih-putih. Gak nuruti ditekan mbek pemerintahan Arab supaya ada standarisasi Quran internasional." Ini sing dibutuh tiang-tiang haji. Nah, sampean tanglet, memang banyak perbedaan prinsip. Ya, misalnya ngeten nggih, kalau perbedaan tashil, taisirul qiraah niku memang enggak masalah. Misalnya ngeten nggih. Kalau Quran Indonesia itu kados cetakan teng Kudus niku rak nak ikhfa pakai sukun. Tapi kalau Quran Arab semua ikhfa mboten usah napa? Sukun. Nak sing nate-nate kaji, misalnya fanfiru rak nun ra usah sukun. Nak teng Indonesia disukani napa? Sukun. Terus menyangkut idgham, gunna. Misalnya mim ba'du, ya bunayyarkam ma'na. Biasanya kan kalau ada idgham itu kan disukani mim kecil. Ini kalau Quran Indonesia ada yang nulis di depan, biasanya tarkam ma'ana, berarti di atas bak langsung disukani mim kecil. Ada yang nulisnya di belakang, jadi buatan tidak kok dhuwur bak, tapi lebih dekat mim. Paham ya? Saya ini tim ahli, jadi saya tahu betul detail-detailnya itu tahu betul. Lah, itu ke depan ngendikane kula nggih nate tugas teng Mekah, teng gene percetakan Quran. Sakniki kula nembe pamit kalian Ibu. Jadi kalau saya terpaksa mau sebagai tim Quran nggih, Nggih mau kula, karena itu untuk pengabadian Quran. Niku sekarang itu mau distandarkan seluruh dunia. Niki cara kula setuju sangat. Karena sekarang itu zaman-zaman virtual, zaman website, zaman dunia maya. Sekarang banyak beredar Quran palsu. Itu kalau di internet itu lebih gampang karena hanya mengganti wawu dan fa yang seakan-akan secara makna sama. Tapi dengan standarisasi dokumen. Mulane kula niku ambek Arab Saudi senajan to Wahabi, tapi dalam hal Quran kula setuju. Arab Saudi madhabnya Wahabi ya, dalam banyak hal kita agak setuju. Biasanya nak wong NU mesti urusan tahlil ambek ziarah kubur mesti. Tapi dalam hal Quran kula setuju. Artinya setuju ngeten nggih. Tiap tiang haji rak disukani mushaf dan didokumen pakai kertas. Mulane darani mushaf masohif sangka kata sohifah. Nggih niku terkait kalian apa kertas. Niki penting. Semakin jutaan atau miliaran Quran itu beredar yang standar, itu artinya kalau ada pemalsuan di internet atau dunia maya mudah diidentifikasi. Karena umat Islam seluruh dunia akan pakai standar Quran yang diakui Arab. Teng Indonesia nggih ngoten. Banyak penerbit itu kalau nerbitkan Quran harus dapat tasian dari Depak dan itu ulama-ulama top yang nasih. Karena kadang ada muhibbin yang ceroboh, orang seneng Quran tapi ceroboh. Misalnya ngeten, sampean seneng Quran, ora marem nak mbok tulis dhewe terus nulis tangan. Dari segi seneng Quran apik mbok tulis tangan piyambak. Tapi sak top-tope tiyang niku nak sitok. Niku kadang pas nulis nglamun, wawu ditulis fa. Nggih. Pas sampean nulis niat tenanan ba mbok harokati nun. Artinya rawan salah. Seneng-senenge sampean ning Quran nak nulis dhewe rawan apa? Salah. Beda ketika sudah dicek. Tim teng Jepang ngantos 12. Kulo nu sering karena ketuanya sekarang yang ketua tim tas saya itu kebetulan teman saya. Saya itu bertahun-tahun ikut naseh di Depak. Gitu. Niki penting kula aturaken. Sehingga wau sing didawakan Mas Afif, menjaga Al-Quran itu bukan dimulai kita hafal saja, tapi juga dokumentasi Quran harus disebarkan seluas-luasnya, sehingga kalau ada Quran yang palsu atau di dunia maya kadang ada Quran yang tidak benar, itu mudah terdeteksi. Karena umat Islam punya panduan Quran standar, gini ku sing diterbitkan pemerintahan Arab Saudi yang disetujui oleh ulama seluruh dunia. Sehingga perbedaan Arab Saudi dengan kita itu hanya menyangkut penulisan lit taisir, nih penulisan lit taisir. Misalnya kita nulis sukun, fanfiru nonnya kita kasih sukun. Tapi kalau Arab Saudi setiap ikhfa ndak usah apa? Sukun. Misalnya nulis panjang, fayuq simani billah misalnya. Misal la syahadatuna misalnya ya ayyuhalladzina amanu syahadatu bainikum idza hadara ahadakum mautu khina wasiyatis nani dawa adlim minkum au akharani napa min ghairikum. Au akharani ada yang nulis kalau Quran Arab tuh pokoknya titenane gampang. Kalau panjang itu alifnya tetap, fathahnya tetap fathah miring tetap, tapi nanti dikasih alif kecil. Nggih dikasih napa? Alif kecil sebagai duplikat tanda mat. Ya pancen bulet nah cara sing mboten kulino napa? Bulet. Dadi misale ya ayyuhal mala'u niku nak Quran kita kan nulis kan mim lam wawu malih terus ada hamzah, hamzah kecil tapi wawunya tidak terbaca. Ya ayyuhal mala'u nulis mim lam wawu nggih. Terus hamzah padai hamzah terus wawunya itu ditulis besar. Kalau Quran kita ditulis besar. Sehingga kalau orang latihan baca Quran dia bingung. Ono wawu biasanya identik dengan dhammah, tapi di sini bacaannya fathah ya ayyuhal malak. Mulane kula nu nggih termasuk matur nuwun, cocok ra cocok mbek Iqra qiraati kula matur nuwun. Sebetulnya kesulitan itu karena ndak sering saja. Ndak taksirul amsilah, ndak banyak contoh. Misalnya ngeten gini rungokno tenan nggih ben sampean ngerti asal usul nggih. Kalau orang biasa belajar kitab, termasuk kitab Ihya sekalipun, kitab-kitab niku kan menulis Quran sudah standar khat modern. Kulo niku mengecek beberapa kitab, termasuk Ihya, I'anatut Thalibin, Taqrib. Itu misalnya nulis wa aqimis sholat itu pakai sod lam alif ta, meskipun sedang hikayatan anil Quran. Jadi rata-rata kados teng kitab niku, senajan nulis ayat Quran itu sudah pakai khat modern. Misalnya nulis wa aqimus sholat ya so lam ta alif ta. Jadi kayak penulisan teng kitab-kitab. Padahal kita tahu kalau Quran itu nulis sholat itu sod lam wawu tak bundel ya. Ya. Sod lam wawu tak bundel. Terus untuk tanda fathah, kalau bacanya sholat dikasih alif kecil. Kalau Quran Arab Saudi dikasih apa? Alif kecil, terus fathahnya biasa. Nah, Quran kita mboten, sod lam wawu tak langsung ditandai alif napa? Arab fathah napa? Panjang. Karena kita terbiasa nulis sholat seperti yang di kitab, sehingga kita nggak kaget karena lafaz sholat sering kita baca. Tapi kalau ya ayyuhal mala'u kita kaget. Padahal faqolal mala'ul ladzina kafaru min qaumi itu kalau di Quran nulis napa? Lam mim wawu. Mboten alif napa? Wawu. Niki perlu, dan itu khat Utsmani yang aslinya begitu itu. Mulane kula numpun matur kalian ibu kula nggih. Kula niku riyen teng Sarang nate Rois Muin, nate Rois Takrib. Tapi kula kayaknya sampai mati mungkin kula pun mewakafkan diri untuk mendedikasikan hidup saya untuk Quran, karena yang ngurus ini sudah jarang sekali. Sudah langka. Niki perlu kula aturaken karena nanti kalau Quran itu sudah tidak kita jaga sedemikian rupa oleh hafalan. Mulane niki nggih kula matur teng Mas Afif, Gus Afif, supados santri-santri diwarai carane nulis khat Utsmani. Sekarang tuh banyak santri yang hafal tapi tidak bisa nulis. Sampeyan saged misalnya nulis walaili idza yasr. Niku tulisane Quran walaili idza yasri. Nak cara sampean ngaji elal bingung, saro yasri siroyatan itu kurang ya. Karena nakis ya'i. Tapi teng Quran diwaca wal fajri walayalin ashr wasyaf'i wal watar wal laili idza yasr. Padahal niku i'rabe wal laili lan demi bengi, idza yasri nalikane lumaku apa bengi. Ya-nya dibuang. Tapi kasrohnya masih. Kasroh untuk menunjuk ya yang dibuang. Harusnya wakofnya wal laili idza yasri. Tapi karena ya dibuang, kasroh sendirian tetap diputuskan itu sebagai wakof hadzaf atau wakof iskan. Biasanya wakof kita itu kalau udah iskan hadzaf. Akhirnya kita mau coba wal laili idza yasr. Banyak lafat-lafat Quran yang membuang huruf. Dan itu khas khat Utsmani. Nak teng kitab mboten ngarah kesampean ngoten. Nak teng kitab nggih saro yasri siroyatan. Dan itu di Quran banyak sekali. Termasuk masalah mankhut. Mankhut itu singkatan. Misalnya ngeten nggih. Tiang Arab niku nak darani wong maca la haula wala quwata illa billah cukup muni hauqala. Nak ana wong maca tahlil cukup diarani hailala. Nggih. Nak wong maca hamdalah cukup diarani hamdalah nggih. Niku sing diarani rubai mulhaq niku. Teng Quran nggih wonten misale wa idzal kuburu bu'thirat. Niku sampean golek teng kamus bak saro nggih nganti mati mboten ketemu. Ternyata teng mriku mankhut. Bu'isa mautaha wa uthira turabuha. Wong matine ditangekno, lemah sing dienggo mendem dibalekno. Bu'isa mautaha wa uthira napa? Turabuha. Bu'thirat. Terus disingkat dadi napa? Bu'thirat. Kaya la haula wala quwata illa billah disingkat napa? Hauqala nggih. Maca alhamdulillah disingkat napa? Hamdalah nggih. Wong maca tahlil disingkat hailala. Lalu tegene Quran ngoten bu'thirat. Bu'itsa mautaha wa utsira napa? Turabu. Niki semuanya pakai standar khat Utsmani. Lah, ini kalau tidak ada yang menjaga lewat riwayat-riwayat sahihah muttasilah ila Rasulillah, nanti hilang. Mulane kula nu jek duwe cita-cita nggih. Kula niku sakniki nembe ngumpul dhuwit. Niku kapan-kapan kula nu nak kepengin mboten Mekah teng Madinah pinten wulan ngoten, neliti sing asli khat Utsman. Kula April kemarin tanggal 5 sempat mriko, tapi hanya seminggu. Sakjane nggih kan kula nu kepeksa, artinya kepeksa umroh mergo wong umroh. Padahal ajane kula ora niat umroh, jujur mawon. Kula niku umroh kepeksa. Mergo wong nek ning Mekah iku sawangane kudu napa? Umroh. Padahal nak cara sejarah tarikh, Nabi umroh niku pun 4 tahun sebelum wafat. Nabi umroh bolak-balik ra kasil sampai terjadi sulh napa? Hudaybiyah. Jadi kados kula Pak Alim rada kecepetan. Nak cara ulama ini mboten bangga umroh kecepetan niku. Mergo Nabi piyambak niku menangi umroh sakwise mendekati wafat. Karena kalau ulama itu mesti luwih kompeten tenggene masalah hifdzul Quran, masalah menjaga napa? Quran. Niku mun kula aturaken. Tingkat kesulitan membandingkan Quran Indonesia dengan Quran Timur Tengah. Nah, sekarang Depag RI sing bagian tim Tashih ini sedang menjajaki, Pak Baha, apa sebaiknya kita tunduk sama Quran Timur Tengah saja sehingga sedunia sama, apa tetap pakai Quran kita yang sudah terbukti taisir? Gini ku gampang, mergo mun kulino misalnya tak ikhfa wonten apa sukun. Nah, tapi Quran Indonesia aslinya kan lucu tuh. Lucunya ngeten nggih, misalnya ngeten nggih. Tanwin niki rungokno, niki ben sampean ngerti nggih. Tanwin niku nak misale dhammah, misale innallaha ghafurur rahim, nak nulis sak dhammah sitok terus dikei kethu. Dhammah dikei kethu. Padahal bahasa Arabe tanwin ku dhammaten. Napa? Wong dhammaten kok dhammahe muk sitok. Mulane nek Quran Arab ya dhammah gede ambek dhammah anakan, paham nggih? Mergo bahasa Arab dhammaten. Tapi Quran Indonesia nak fathaten anut fathah jejer, wong jenenge fathaten. Engko kasroten yo kasroh jejer. Lah, tapi kena apa nak dhammaten nek dhammah sitok dikethoni? Misale kowe ditakoki ngono iso jawab. Tapi di sini ngono. Ya pokoke kita iku rohe dhammaten nggih dhammah sitok napa? Dikethoni. Padahal fathaten padha, kasroten padha. Niki contoh maksudnya ben jenengan pirsa nggih, terutama santri-santrine Mas Afif ini ben pirsa ngerti petualangan. Lho, itu tidak gampang. Sampean tak mau mikir setor dituthuk tak orang ngoten mawon. Tapi itu bagi tim ahlinya tuh pusing lho. Lho, kula niku mboten sombong, kadang diundang ke Jakarta tuh seminggu dua kali. Biasanya saya terbang itu jam 7, nanti sampai Jogja jam 4. Karena memang kalau tugas itu gampang. Wong DPR sing ngoten mawon nak numpak pesawat gampang, mosok kita sing wong Quran numpak pesawat kangelan, numpak kuwalik to, paham nggih? Paham. Ayo, kula niku fanatik, kula niku masalah ngoten. Kula bae kere lah nak tiket gadah terus. Karena kalau setiap saat disuruh ke Jakarta itu saya sudah punya apa? Tiket. Nak sugih mboten, kula kira udah udi mbek Mas Afif, tapi nak terima duit tiket itu gadah kula. Kula niku gadah tiket terusan. Itu memang sekarang itu baru digodok. Karena nanti kesulitannya begini. Seperti yang dialami wartawan Jawa Pos. Dia itu sering baca Quran ala Indonesia. Pas dia meneliti Gaza, di sana itu ada perang, pas rame-rame ini Gaza di bom Israel niku. Dekne kon ngaku Islam supaya dapat akses khusus, kon maca Quran Arab bingung. Mergo biasanya Quran apa? Quran apa? Indonesia. Lah, kan dari awal di standar Quran sedunia kan. Mulane Arab Saudi mati-matian, dimulai setiap orang yang haji diberi Quran standar apa? Ah, internasional. Termasuk malih tanda wakaf. Kulo pun diskusi kalian Gus-gus Kudus. Tanda wakaf. Pun pokoke ngaji koyo kula nggih namung kula. Pokoke kula ora ngarah niru kirun. Ben wong sampean seneng ora urusan. Gak dibaleni Allah. Kula nu pokoke nek masalah ngoten mboten urusan. Pokoke ciri utama wong alim ولا يخافون لومة apa? Laim. Wis ora peduli wong maidu piye. Pokoke cara kula manfaat ya tak lakoni ngoten mawon. Umum cek ora umum. Timbang umum niru Kirun atau ora umum tapi bener. Mboten kok Kirun elek mboten, mergo Kirun naik kelas. Kirun niku latihan dalil, berarti lawak niru kiai. Kiai. Paham ya? Naik kelas napa mboten? Naik kelas. Kadang sing kiai ini malah turun kelas mergo ndekne ulama niru napa? Kirun. Mulane kula nggih tetep ngeten mawon. Contoh itu tanda baca. Tanda baca di era 86 itu sampai 9. Malah teng Quran Kudus nganti 11. Wong tanda baca kok nganti pinten? 11. 11 sakniki niku kantun 9. Quran Timur Tengah namung kantun 6. Sampai nak ngaji Quran Kudus nak teliti, rak wonten tanda baca misalnya Alhamdulillahirabbil alamin tok. Tok niku singkatan wakaf mutlak. Wonten sod الوصل أولى. Wonten kof قيل وقف. Nggih. Aneh ra karu-karuan, pokoke aneh-aneh. Sekarang kalau Quran Timur Tengah tanda baca hanya 6, itu sudah termasuk mu'anaqah, titik telu lho, jenenge napa? Mu'anaqah. Ini misalnya ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Misalnya ذلك الكتاب mu'anaqah, لا ريب فيه napa mu'anaqah. Namun termasuk mun mu'anaqah. Berarti tanda wakaf kalian wasal sakniki namung kalih. Teng Quran Timur Tengah namung kalih. Kof lam الوقف أولى, biasanya nulisnya kof lam karena alif, alif napa nak dereng Gus ini? Alif bengkok nih, sing kok bebek nih, alif napa cara mriki? Nah. Namung niku tok. Kof lam الوقف أولى. Kalian sod lam الوصل أولى. Jadi untuk wakaf dan wasal hanya butuh dua tanda. Kof lam alif bengkong, sod lam alif bengkong. Mungkin nak jenengan kudur delok. Gini ku sangka singkatan الوقف أولى atau الوصل أولى. Mun liyane niku mboten enten. Termasuk nglebokno tanda mu'anaqah. Tanda napa? Mu'anaqah. Kula niku gadah dokumen Quran mulai tahun pinten mawon kula gadah. Mungkin di antara jamaah niki orang yang terbanyak mushafnya itu saya. Wah, kula Quran tiap lemari kula gadah Quran. Tahun pinten mawon gadah. Mboten napa-napa, pancen saking kula, saking keluarga Quran nggih. Dadi kula iso kitab tepakan mawon, tapi kula niku paling spesial kula masalah Quran. Dan ini penting, tanda-tanda ini penting karena nanti akan melatih orang pada sistem pemaknaan. Artinya ngeten nggih. Ketika wakaf itu tam, niki rungokno nggih, wakaf itu tam atau wakaf hasan. Itu kalau kita saat ngaji tajwid kan kadang berdasar surat, berdasar ayat. Angger mandek ayat tetap diwakafkan nggak apa-apa, meskipun ما يتعلق قبله atau ما يتعلق بعده. Misalnya الحمد لله رب العالمين karena ayat الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. Meskipun kita tahu semuanya ini النعوت لله, semuanya ini النعوت لله, sifat-sifat bagi Allah. Tapi dengan sistem tanda modern yang disahkan oleh Arab Saudi, itu enak, mergo namung ditulis sod lam alif bengkong, الوصل napa? أولى. Mengke teng إياك نعبد berarti مالك يوم الدين ditulis qaf lam الوقف. Kalau di Quran Kudus masih ada tanda tok. Jenenge wakaf napa mutlak. Wonten tanda malih qaf قيل وقف. Sakniki mboten enten. Teng tanda-tanda pun dihilangkan. Teng gene Quran Timur Tengah. Loh, itu perdebatannya juga tidak gampang. Perdebatannya adalah kalau kita ketemu orang-orang yang sama-sama spesial Quran. Misalnya ngeten, niki, apa wakaf itu berdasar makna yang selesai? Apa berdasar أسباب الورود atau أسباب النزول? Rata-rata ulama karena terputus dari generasi riyen, muni darani makna selesai. Misalnya ngeten. فكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. Secara makna selesainya di من الفجر. Orang itu boleh makan minum pada waktu Ramadan sampai يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. Tapi secara asbabun nuzul itu minal aswat itu sudah wakaf. Fakulu wasyrobu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswad. Titik. Sampai teng asbabun nuzul diterangaken sahabat itu saking lugune angger bar sahur masang benang, benang putih mbek benang napa? Ireng. Jadi angger ape mangan delok sik. Wah, ora ketok, berarti sik oleh mangan. Angger wis ketok berarti ora oleh mangan. Jadi hujan benang tenan, benang putih mbek benang napa? Ireng. Akhirnya ono ayat mulane iku dalam sejarah Quran namung itu. Ono surat mau turun sak kalimat. Nggih, turun namung napa? Akhirnya Allah nurono minal fajr, berarti maksudnya iku ora kok benang. Tapi khaytul abyadu minal khaytil aswad itu kinayatun an fajril kadzib wal fajris shadiq. Akhirnya diteruskan minal fajr. Nah, saat ini saya kula taklet teng jenengan. Apa wakafnya itu nunggu minal fajr? Apa di aswad? Karena kalau sesuai asbabun nuzul aswad. Tapi sesuai makna napa? Minal fajr. Mau debat malih para pakar Quran debat. Cara cara diskusi ini mbek jenengan ya ora usah debat. Sampeyan ora paham kan arep muni sami'na wa ata'na. Karena yang membidangi ini sudah langka. Mulane kula nyuwun pangestu teng jenengan karena sudah langka. Mun pokoke kula nu ikhlasno dadi niku. Mulane aja undang pidato kula, paham nggih kula. Kula niku keselen, kula teng pundi-pundi niku sering diundang tiyang pidato. Seneng kula terus ngundang pidato. Kula mun ngomong sing ahli pidato wis akeh. Sing ahline rong akeh wae undang. Artinya kula niku mboten usah undang pidato. Selain ra bakat kita tak pikir sing tukang pidato menapa? Kathah. Mulane kula seneng nggih, kula niku seneng nak wonten ulama dengan kapasitas keulamaan. Kulo nu seneng sekali misalnya kados kulo pireng nak Pak Alim mulang Ihya teng Masafun. Kulo nu pokoke paling seneng sitok nak ana ulama nganggo kapasitas ulama. Lah soal kadang-kadang pidato nggih variasi monggo nak tinggo variasi. Tapi nak iku manti merubah jati diri nu naudzubillah min dzalik. Enggak boleh. Nak mubalig lah, tapi nak ulama ampun nggih. Karena nanti khazanah-khazanah kayak ini akan hilang nggih. Akan hilang. Nah, padahal sekarang itu kita hidup di dunia maya, di dunia virtual macam-macam. Itu sekali digeser wawu dan fa saja itu bedanya sudah fatal. Tidak mungkin kalau orang-orang yang gedeng Quran merubah ekstrim, betul mungkin, mesti merubah saking si situ. Lalu kula syukur, syukur Arab Saudi itu mengeluarkan Quran itu jutaan. Sehingga wong paling awam lah iku duwe Quran induk. Misalnya kula awam, duwe Quran sitok. Nggih pun teng lemari sitok, lumayan niki. Artinya kalau ada edaran Quran palsu karek nyocokno, misalnya rapal karek napa? Wah, iki ra cocok iki, Quran asli ku ngene kok iki. Lah nek sing para hafid nggih luwih gampang karena langsung pakai hafalannya. Tapi masalahnya pakai hafalan lah itu tidak bisa kalau sudah kaitannya merubah khot Utsmani. Dan cara kula Gus Afif juga harus mengajari gimana standar khot nopo Utsman. Mergi kula nggih termasuk menyayangkan penerbit kitab-kitab piyambak niku kalau sedang nulis Quran di kitab itu sudah tidak pakai khot Utsmani. Kula berani bersumpah nih. Bahkan kitab sekali berihya, sekali beri'anah itu kalau sedang nulis Quran dan ditulis di kitab itu sudah pakai standar kitab sama delok. Misalnya al aslu fi wujubi sholat qauluhu ta'ala wa aqimus sholat, itu nulisnya pakai sod lam alif ta, padahal kita tahu khot Utsmani sod lam wawu, paham ya? Dan ini perlu nggih, perlu kita wonten sing lestarekno ilmu niki nggih. Sehingga nanti para adik-adik sing ngapalaken Quran itu bertanggung jawab terhadap keberhasilan keorisinilan Quran. Mergi orisinil Quran itu direwangi Sidina Utsman nganti dibunuh rame-rame. Kula nu pun ikhlas, kula mun matur teng Pangeran nak tahajud, Gusti, niku kula nu ikhlas dadi kiai ra terkenal, dadi kiai gak kanggo, dadi kiai ra populer. Sing penting kula saged ngurusi Quran. Di kula pancen pun siap rapati sugih, ya pun siap rapati populer. Ya ora siap, mun pokoke pun siap sedanten. Paling banter melarat-melarat nggih biasa, kula mulai riyen pondok bareng Pak Alim nggih melarat. Malah nak sugih rapati kulino kula. Sing penting gak melarat nemen. Artinya gak melarat temen niku, pokoke kula niku penting duwe dhuwit nggo tuku tiket nek wonten tugas ning Jakarta pun niku. Pun. Dan itu paling kisarannya kan 4 juta, mboten nanti mboten kathah, artinya itu kan dene dhuwit 4 juta mbok arani kathah salah sampean, itu kan urusan masing-masing nggih. Ini perlu kula aturaken. Kalau Khot Utsmani itu sudah hilang, itu repot. Karena nanti Quran akan berubah sesuai lahjah. Gini misalnya As-Saqaf diwaca napa? Asgaf. Sampean tak ceritani nggih, tenggene tarikh-tarikh sampean waca tenggene Tarikh Thobari napa-napa. Sayyidina Utsman nganti ra pecus mimpin. Para menterine do kolusi, pejabate do macem-macem. Iku gara-gara sibuk ning ruangan khusus nata Quran. Ketika beliau dielingno, "Ya Utsman, ajutane jenengan sama korupsi, sama do ndak bener, kok jenengan asik nulis Quran?" Jare Sayyidina Utsman, "Kecelakaanku mimpin mergo ra tak urus. Paling banter aku mati. Paling banter pemerintahanku jatuh. Tapi nak aku ra sukses gawe standar Quran, wong Islam selawase jatuh koyok jatuhe kitab Injile wong Nasrani." Yaiku sing paling tuwek wae 400 tahun setelah Yesus Kristus. Akhirnya ono versi Matius, Lukas, mbah. Ono edisi Perjanjian Baru, Perjanjian Lama, mbah. Iku seri Sayyidina Utsman, wah, aku pokoke mati urip ngurus Quran. Akhirnya terjadi tragedi sing sering disebutno Kanjeng Nabi. Wong iku mati sesuai bidangnya. Sayyidina Utsman pas dikudeta, dibunuh ku nggih pas dandani Quran. Nggih, pas dandani napa? Lu saking senenge Quran mun dikandani, "Ya Utsman, mbok sampean tuh lari, ini jendela sudah saya bukakan. Saya ini pengawal kamu." Jadi Sayyidina Utsman, "Enggak, aku nulis Quran aja." "Tapi ini orang sudah ngepung kamu, ya Utsman." "Iya lah ya ben ngepung, paling banter aku mati." Lha apa nangis? Kulo nu kepengen mati kados Sayyidina Utsman. Nggih, manyen riyen wasiate bapak ngono wis hak kowe ora usah macem-macem. Cek kowe ngalim kitab, cek ngalim apa urusane anugerah Pangeran ning kowe. Tapi kowe mati urip ngurusi Quran gitu. Kulo nu mboten kepeksa, pancen ngoten tenan. Komitmen kulo nggih ngoten. Pas wudune batal dikepung nggih wudu malih, nggih maca Quran malih. Mulane terkenal Khot Sayyidina Utsman gadah Quran satu sing berlumuran darah karena beliau pas dibunuh niku pas dadani napa? Quran. Iku saking seneng. Akhirnya untungnya Sayyidina Utsman tuh sempat sukses gawe standar Quran iki, teng riwayat-riwayat wonten darani 8, wonten darani 6. Dan sempat mengintervensi Quran yang di luar standar harus dibakar. Akhirnya wong Islam gadah mushaf sing sampai sakniki standar. Ora ana Perjanjian Baru, ora ana Perjanjian Lama, ora ana versi Kanada, versi Yunani, versi macam-macam. Hal yang orang Kristen iri kita karena kita punya Quran standar dan satu. Sementara Kristen gak ada Perjanjian Baru, Perjanjian Lama, edisi Yunani. Wong kitab suci wong Yesus iku wong Ibrani, bahasa Ibrani, kitab suci namun bahasa napa? Yunani. Sementara kita wong Jawa jekek, Qur'ane tetep bahasa Arab. Asli bisa cek bahasa Arab Quraisy. Bahasa Arab apa? Termasuk bahasa Arab sing mufassir ora paham gak apa-apa. Umpamanya mufassir ya menungso, gak paham lah, sing penting asli napa? Asli. Mbok sampean ngalim tafsir Sudul Langit, artine miskat itu kabeh tafsir ya beda-beda. Mergo jarene hadhihi mu'arrabun. Hadhihi mu'arrabatun. Hadhihi min kalamil muwalladin. Mulane anggere ulama nafsiri mathalu sebuti Allahu nurus samawati wal ard. Mathalu nurihi kamiskatin fiha misbah. Ma huwal miskat? Wong Arab dhewe ora roh bahasa miskat itu mboten roh. Tapi kok Kanjeng Nabi miskat nganti kita ya miskat, senajan to rawine ya ora roh maknane napa? Miskat. Akhirnya ana ulama sing nebak-nebak. Hadhihi Ibroniyatun mu'arrabatun. Iki bahasa Ibrani sing wis ditransfer ning bahasa napa? Arab. Ditentang ulama liyane, ora iso. Quran kudu terbebas saka bahasa asing, wong Quranan Arabia. Lah iya asing lah wis diarabno. Termasuk masalah Isa, Quran nak darani Yesus niku Isa. Wong Ibrani Yosua. Mulane sampean ndelok teng Munjid, Munjid tak karangane Luwes Makluf. Luwes Makluf niku Kristen. Nak nglebokno Yesus niku mboten teng ain. Sampeyan golek Yesus ning ain kangelan. Teng Munjidut Tarikh Yesus dilebokno teng ya, paham? Mengke Pak Irfan saged ningali teng ngene Munjid niku Nabi Isa dilebokno teng napa? Ya, mergo Munjid itu wis makluf, dadi dilebokno ning ya sin wawu ain. Mergo dekne nak maca Yesus. Sementara wong Islam Isa dilebokno ning ain, mergo wong Islam nak maca napa? Isa. Niku ketok nak bahasa. Lho nggih to nggih. Iku waktu gale wong Inggris darani Yahya iku John. Wong Arab darani Yahya. Wong Arab darani Mikail. Wong Barat darani Michael. Mulane pas Michael Jackson mlebu Islam nang Emirat Arab wis tepaan jenenge Michael, karek ngejaki Mikail. Mergo nak Michael kuwi ejaan Inggris. Ya sami kados Dawud tak ngoten. Wong Barat nak darani King David, raja napa? Dawud. Mulane wonten David Beckham, David. Wong Arab maca napa? Dawud. Lah untunge wong Jawa niku mbok ilat kondi. Niku mirip Arab. Muni Isa yo iso, muni Dawud kenapa? Iso. Nah, wong Eropa mboten saged tenan, muni Dawud yo David. Muni Yahya napa? John. Muni Isa Yesus. Mulane ilat Jawa niku bejo, ora baptisan Arab tapi muni Arab niku saged. Paham nggih? Lho niku mboten gampang lho. Sampeyan delok sejarah lisan. Sampeyan delok teng Jam'ul Jawami'. Lisan itu keunikan Tuhan. Mulane teng Jam'ul Jawami' disebut minal althaf al-lisan bilahjatin mutanawwi'atin. Sampeyan tak ceritani, wong Inggris sing ning Indonesia iku ya roh. Nak wong Jawa dhewe darani Jawa. Nggih, Ja apa Jawa. Tapi wong Inggris nulis Jawa tetep Java. Dene ya roh nak sing duwe negara nulis Jawa, tapi dene tetep ngotot nulis napa? Java. Ya ora iso muni Jawa, tetep muni Java deh. Tunggale wong Arab mara Indonesia ya roh Indonesia muni Indonesia. Tapi ilate dekne tetep muni Al Indonesia. Oh, padahal roh asline kok milih versi gantiane. Sekarang mahasiswa Indonesia yang pergi ke London ngerti. Kalau orang London sendiri nulis England. Tapi tetap aja dekne muni Inggris. Mahasiswa Indonesia yang ke Belanda tahu kalau orang Belanda bilang Horan. Tapi dia nak neng Jawa tetep muni apa? Belanda iku nunjukno nak lisan iku paket kok Pangeran. Wong ra janjian padha, paham? Lo bayangkan kalau itu terjadi di Al-Qur'anul Karim kayak apa? Versinya akan kayak apa? Bisa rusak semua. Dan itu yang ditakutkan Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Wong Inggris ning Indonesia tetep muni of Java. Padahal dekne roh tulisannya ya Jawa Timur, Jawa Tengah, tetep ae muni napa? Java. Padha wong Indonesia sing tenggene Inggris yo ngerti nek Inggris nulis England, tapi tetep aja dekne muni Inggris. Lah sekarang bagaimana kalau bahasa Arab itu serapan dari bahasa Ibrani? Karena semua nabi dari Ibrani kayak Musa, Ibrahim. Bagaimana saat diserap ke bahasa Arab? Apa Ibrahim, apa Abraham, apa Ibrahim? Nah, di sini terus terjadi qiroah sab. Mulane sampai nak ngaji Ibrahim, wa fi qiraatin Abrahim, wa fi qiraatin Barohim itu karena makanya kalau di barat misalnya Ibrahim Lincoln, Abraham Lincoln, itu sudah terjadi qiroah apa? Sab sama karena ini bahasa serapan. Bahasa apa? Serapan. Tunggale wong Inggris tetap muni Java. Padahal kita bilang Jawa. Dan ini masya Allah jasane Sayyidina Utsman direwangi mati, direwangi kapundhut, dibantai, ora tau ngurusi negarane. Mergo saking sibuk menstandarkan damel khot napa? Utsman. Mulane nak ahli Quran niku matihahe luwih sering teng Sayyidina Utsman timbang sahabat yang lain karena beliau berdarah-darah betul untuk mempertahankan khot Utsmani napa? Berdarah-darah. Lah kula ning nyuwun pangestu teng para jamaah, kula nu kepengin bidang ini. Nggih paling resikone kula ora sugih. Kula mun kandha kalian bojo kula paling banter resikone mboten napa sugih. Ya karena yang cepet sugih kan jadi kiai maklaran pilpres begini. Niku luwih napa? Cepet nih, instan napa? Instan. Ya tapi sugih mbek sugih mboten sugih kan padha. Kula nu penganut mazhab sufi. Wong sugih ya sego sak piring. Kowe di kamar 17, di omah 18, turu sak kamar. Di kelambi 100 sing mbok nggo nggih mesti sitok. Mulane kula rapate pengen sugih mun nganggo filosofi sufi. Kowe di beras akeh mangan sak piring, di kelambi 100 sing mbok nggo ya sitok. Di omah gedhi kamare 19 sing mbok nggo ya sak kamar. Apa pepeh kamar 19 terus ning kene sak jam, ning kene sak jam, malah kok edan to. Apa kowe nak sugih mangani 10 piring, malah koyo kewan to. Padha wae nggih namung sak. Mulane kula rapati kepen sugih. Kowe di mobil telu sih mbok nggo namung sitok. Niki kula cerita nggih, betapa Sayyidina Utsman mempertahankan Quran supaya standar. Itu sampai ngoten. Nggih niku menerima nasihat أدرك الأمة قبل أن يختلفوا اختلاف اليهود napa والنصارى. Mergo النصارى اختلفوا في الإنجيل. واليهود yo اختلفوا في التوراة. Mergo edisinya banyak. Wong kemarin di Jawa Pos niku wonten edisi Injil tertua niku tertanggal niku 400 Masehi. Berarti 400 tahun setelah Yesus. Niku tertua niku masih tertanggalnya pinten? 400 napa? Masehi. Wong tertua kok ambek nabi ini cek kacek pinten? 400 tahun. Sementara kita sudah 1400 tahun saking Kanjeng Nabi cek orisinil. Bahkan sampai anak ngaji neng Kudus muni hamzah cek orisinil. Alhamdulillah, ah, mangap. Kurang mangap. Ukurannya sepundi, Pak? Pokok iki ku mlebu. Niku kata Ustaz. Lah, murid-murid iki Arwani sing bledik-bledik ngoten niku nak marai muridnya, ah, kurang mangap. Pokok iki ku napa? Mlebu. Nah, sampean ngaji ki Arwani muni latak manai latihane becuca-becucu ora karu-karuan. Mergo sanate ya becuca becucu. Muni latak mana wae gegere gak karuan. Bahkan kita ini punya riwayat sampai من طريق الأداء, cara melafatkan saja kita punya napa? Riwayat. Cara boten gadah riwayat, Yasin diwaca Yasa. Nggih kathah maca Yasin diwaca napa? Yasa. Paham ya? Kenapa kita baca Yasin ya? Karena riwayat. Cara wong latihan maca Quran dhewe Yasin diwaca napa? Yasin. Niki kita harus syukur, ya. Mulane kula nu seneng. Kenapa saya baca Muslim ini? Kula nu seneng. Kita ini punya Quran من جهة الأداء, ya, dalam bahasa qiraat من جهة الأداء. Gini ki متصلة إلى رسول الله. Kita punya قول رسول الله hadis, nggih متصل إلى رسول الله. Mulane ngendikane Nabi من رآني ومن رأى من رآني ومن رأى من رآني إلى يوم القيامة. Karena yang itu punya hanya umat Islam. Kulo nu punya buku karangannya Kristologi. Gini ku Karen Armstrong, dulu mantan biarawati yang sekolah Kristologi. Sekarang menjadi pakar Islam. Ini sing sering nulis termasuk A History of God, sejarah Tuhan. Niku piyambake cerita. Dia hingga kini belum masuk Islam, tapi dia pengagum Islam. Itu termasuk yang dikagumi, belum ada kitab suci yang punya sanad muttasil kayak Al-Quran. Karena Al-Quran itu sampai teng pelosok Afrika, iku gurune duwe sanad hampir Kanjeng Nabi. Lha nggih kados Mas Safir ampun desa teng mriki. Nggih sanad tok Mbak Arwani, wong Mbah Kosam ngerti Ki Arwani. Kula nggih pun teng desa, sanad kula teng Bapak Mbah Dolah dugi Mbak Arwani, Mbah Munawir, terus nganti tok Kanjeng Nabi. Lah, saat ini dadi kiai ku ya repot. Buyut kula Kiai Zubaidi Abai Gus Mat Ainul Yakin nanti ngisi teng mriki. Niku buyut kula Mbah Ahmad Zubaidi. Niku selawase ngiyai niku sing muridé khatam alif ba nganti binnas niku namung bapak. Pancen dadi kiai kudu siap lara ati. Murid pirang-pirang kadang ya ora khatam kabeh. Lah, jenengan tangkap Pak Alim, muridé Mbah Mun sing khatam Ihya A sampai Z kena dihitung, liyane kok tengah, guri, guri tengah. Sing jan khatam A sampai Z nggih mboten ngarah. Nah, kok ngarah piye wong khatame Mbah Mun 14 tahun ora kakuati mondok napa? 14 napa? Eh, sami ngaji Quran iki ngoten. Jarang sing khatam sak guru mulai A sampai Z. Niku namung bapak. Mulane Ki Zubaidi ngendikan, "Nur, wong selawase udah murid sing khatam lagi kuwe. Liya-liyane 3 juz boyong, 5 juz boyong. Kowe tak pek dadi mantuku, tak entokno putuku." Terus ketika bapak mondok teng Mbah Dullah Salam niku badhe dipek mantu, bapak boten purun. Mergo kalah perjanjian kalian Kiai Zubaidi, Abai Gusman. Akhirnya diuntukno ibu kula. Jadi ibu kula niku anake Mbak Yune Kiai Zubaidi, putu. Di Zubaidi bin Dimyati. Nah, Ki Zubaidi angsal putrine Mbah Mat Sarang. Niku sejarah. Saking kepengen mempertahankan ciri khas sanad utawi riwayat sing muttasil. Lalu kula nu kepengen nggih kapan nggih kula sakniki nggih kathah. Santri kula do cerita, "Gus, kula tak pondok mriki kepen ngaji kitab niki, kitab niki." Nggih kula jujur mawon, aku nak niat ngaji kitab gak ngaji kitab yo ning kiai-kiai sing luwih spesial kita. Aku pensiun. Bukan karena apa-apa. Memang harus ada yang membidangi ini. Nak kowe ngaji kitab ning kene selingan ke ngapal Quran atau selingan belajar ilmu Quran, tak turuti. Tapi nak tujuan itu tujuan utama, rata tak turuti. Saya tidak membidangi itu. Kalau niru Sayyidina Utsman bukan karena mengatakan yang lain buruk boten. Ngurus pemerintahan itu baik. Tapi andaikan pemerintahnya Utsman sukses, paling banter gemilangnya adalah era Utsman saja. Tapi kalau ngurus Quran sukses, akhir eksistensi umat Islam gadah kitab suci sing orisinil ila yaumil kiamah dan itu jasane Utsman radhiyallahu. Mulane jare Sidina Utsman, "Utsman, jenengan mimpin ra pecus, ulama umaroknya banyak yang tidak bener, wukalaknya banyak yang tidak bener." Jadi wes ben, paling banter sing jatuh aku. Pemerintahanku. Sing penting Quran ndak jatuh. Jadi ku gadah standar. Ini sing disebut adrikil ummat qabla ayyakhtalifu ikhtilafal yahud wan nasara. Mulane ngantos sak mangke tiyang Kristen ku sakake. Jare Karen Armstrong, tiyang Kristen paling sakake karena selalu masih ada perdebatan. Sing asli ku edisi Yudas Matias, apa Bible, apa Barnabas, nganti saiki ora barbar. Sementara Quran pun pakem, wis pokoke Quran. Mushaf napa? Utsman. Mulane kula seneng. Kula nu seneng, kula nu sering tuku kaset Sudais, kula wingi teng Mekah nggih penelitian niku seneng. Seneng kula Wahabillah nu sakniki mboten ngangge qiraah Ibnu Katsir. Nggih derek qiraatu Hafs, apa Asim min riwayatin apa? Hafs. Walhasil pun derek qiraah masyhur. Lah niki tangkleti Pak Alim niki, seksine Pak Alim. Mbah Mun kiai ngalim, tapi termasuk ora seneng nek ana qiraah aneh-aneh kaya wadduha walaili dan apa? Saji. Ah nggih, Pak Alim, terus. Mergi niku nanti mengaburkan standar, mengaburkan apa? Standar. Lan jare Mbah Mun, nek ana kiai kok engkek maliki yaumiddin nganggo bil maddi. Ngetokno ahli qiraah sing rakaat kedua maliki yaumiddin bila alif. Jare Mbah Mun, niku apa ibadah apa engkek? Niku seksine Pak. Nggih, Pak Alim, nggih. Jadi Mbah Mun termasuk ora seneng ana wong nganggo variasi qiraah napa? Sab. Qiraah sab'ah itu hanya sebagai khazanah ilmiah, nggih, khazanah napa? Ilmiah. Kula lah paham qiraah sab'ah. Kula gadah Nazmus Syatibi nggih, riyen qiraah sab'ah dikumpulake Arwani lewat napa? Qaidatus Syatibi nggih. Riyen sing ngumpul qiraah sab'ah sinten? Imam sinten? Syatibi. Tapi rata-rata kiai tetap ngangge standar gini ku qiraatu Asim meriwayati napa? Hafs. Lan kula nyuwun nggih, monggo sing bidangi Quran sing serius. Allah boten ngarah nyiyo jenengan. Kula ainul yakin. Wong kula nu kiai ra tau pidato, ra tau maklaran pilpres, nggih mangan. Kula nu ainul yakin, hakul yakin. Ndak akan Allah nyiak-nyiakno wong sing ngurusi Quran, boten enten. Karena ahlul Quran ahlu wa satu. Kita kudu ainul yakin. Boten enten masalah. Nggih kula mboten urusan darah kiai umum atau ora umum, cek umum nom kula kan terus Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman itu khalifah paling gagal. Orang tahu semua kalau bandingannya Umar, beliau paling gagal karena Umar banyak melakukan futuhat, ekspansi sampai ke Azir napa? Bajian sampai ke Eropa Timur. Sing akhirnya daerah Tashkent, Samarkandi, daerah Imam Bukhari ku barokah jajahannya Sayyidina sinten? Umar. Tapi Utsman tidak kalah prestasinya karena menstandarkan Quran yang menjadi kebanggaan umat Islam ila yaumil ya. Kalau ndak, kita akan ngalami kayak ikhtilafal Yahud napa? Wan Nas. Mun sing nomor kalih, kula niku wau maos hadis tentang Fatihah. Bahwa Fatihah dikatakan umul kitab yang menurut mazhab Syafi'i harus dibaca setiap sholat. Niku ngendikane Allah teng hadis qudsi, kita ndamel fase wakof tam, wakof tam, wakof tam. Ini disebut akan teng hadis mriki, nak kawulaku muni alhamdulillahi rabbil alamin, Allah jawabi hamidani abdi sampai waladdolin wali abdi masalah. Dan kawulaku berhak mendapatkan yang diminta. Artosipun sing penting teng ngaji niki bahwa dalam sholat kita berlatih bahwa itu masalah munajat, berdialek dengan Allah Subhanahu wa Taala. Monggo lah, sholat ini harus kita jadikan sarana sebagai penikmat kebenaran, sebagai taladzud, sebagai isti'nas billah, nyaman dengan Allah. Sehingga setelah kita wusul nyaman dengan Allah, kita tidak tergiur dengan kenikmatan-kenikmatan mata'il apa? Ghurur. Kulo di Jogja itu punya komunitas dosen pakar-pakar untuk memahami Islam. Saya itu pernah ditanya, "Pak Baha, bagaimana mungkin kita yang soleh tidak zina, kemudian tidak iri dengan orang-orang yang sedang pesta seks?" Kulo itu di Jogja mulai 98, di kota itu kan banyak nightclub, banyak konser yang erotis, yang pornografi, porno apa? Aksi. Saya itu pernah ditanya seorang dosen, "Pak Baha, bagaimana mungkin tiang sing soleh boten iri kalian kenikmatan yang sedang didapatkan orang-orang sing sedang melakukan free sex, seks bebas, atau untuk konser-konser erotis pornografi?"